Waalaikumsalam, berjumpa kembali bersama saya Wong Ganteng Sak Donyo. Mohon tidak menyebutkan nama dan identitas dalam percakapan ini karena tak naikkan dalam konten YouTube. Alhamdulillah, bersyukurlah. Iya Mbak. Gini, aku mau tanya. Ya langsung ya bos. Iya, tanya yang banyak Mbak, gak bayar tanya. Iya. Ikan posisiku di Indonesia. Terus? Posisiku di Indonesia. Ada temen kepengen promomannya dengan rumah bus hampir 3 bulan. Tapi usianya aku 50 lebih. Kira-kira bisa proses enggak? Siapa? Congguan aku. Sing 50 sapa? Sampean apa koncone? Bukan temanku. Wah, aku nang mas satu sekolah. Kok nomornya di Hong Kong? Iya, memang betul sekali. Karena aku masih sayang, makanya nomorku belum pindah ke Indonesia. Gak mati-mati nomornya sampean? Iya, betul. 1 bulan bisa dipadat. Tapi si urung mati nomornya. Masih tetap terpakai. Seket Mbak ya, seket 50 lebih, 55 lah. Kenapa sih kok pingin nang Hong Kong Mbak? Wis 50 wis teko nang omah ae kon ganti anake sing nyambut gawe. Iki kan permaturan. Jadi kan sama ada aku kok. Aku 50 ya mumet dasku Mbak. Mbak wong 50 wis angel aturane, wis ngeyel, ngerti dhewe majikan Hong Kong. Majikan Hong Kong iki yim cim kenyih lah padha tuweke engko tukaran 2 wulan gak sampai 1 wulan mulih neh mumet dasku Mbak. Wingi kan yang ngobati wong tua ta bos, ning daerah sana ngono bos. Ning daerah Tungcung. Yucung apa Tungcung? Sing daerah Singon Kaim mungkin dek kan ngobati mbah tuwa. Nek ngono. Wis sampean wehno PT liyane ae lah Mbak, aku nek sakmono iki mumet ndas. Wong tuwek kan. Aku wae bos. Lah aku sik payu ora. Sampean piro umure? 40. Sik klebu ora? Ya klebu lah. Ya klebu lah. Lah apa gak klebu? Cuman kadang-kadang kalau sudah kenal iki kadang-kadang ya disepelekno. Kadang-kadang aku sing mangkel iki. Aku mangkel itu kayak gitu-gitu loh Mbak. Jadi kadang-kadang anak-anak proses itu rumangsa wis cidek, wis ero, iku tambah glenyan. Dadi aku nek wis cidek kate bengok-bengok iki kan aras-arasen to, Mbak. Asline. Cuman kan namanya aku sih ikuti proses lah, aku mah ngerti prosedur. Yo konco ya konco, percoban yo konco. Iya, kadang-kadang itu seperti itu. Orang nelpon kadang-kadang. Ya proses, mari diproses, dikandani ngene, ala bos ngene. Nah, kadang hal seperti itu. Aku kadang sempat juga, tapi ya jenenge mau berbuat baik itu tantangannya mesti akeh. Abot. Betul sekali. Kalau enek arek proses nang wong liya terus duwe masalah, aku kan tidak ada beban. Iya betul. Tapi kalau aku yang proses sendiri itu dipercaya wong iki abot lho, Mbak. Super abot. Aku dhewe yo bingung ngene. Aku disanding dulu, tapi aku ditakoni liyane kan angkat tangan dalam usia 5 lebih. Lah aku ora iso ngomong, aku bisa ngomong. Iya, sampean ngomongnya ngono lho. Terus aku pokon piye? Aku ora iso ngomong ngono lho. Wis tuwa. Dan dia apa juga coba ning PT dia sumber segitu enggak bisa Mbak 50 lebih. Kalau 40 sih bisa. Apa kamu sendiri aja baru lah, belum kepikiran kembali lagi kok ngomong saya. Dikira aku malah. Repot iki aku. Yes, bilang sampean golek dhewe, Mbak. Sampean kei nomere dhewe-dhewe ngono. Dadi ben urusane dhewe-dhewe ngono enek apa-apane kan kepothokane awake dhewe. Wong kadang-kadang nulung malah kepentung kok. Lah, wong aku dhewe ya pernah nolong kanca malah dipentungi. Malah kepentung dhewe. Karena aku ya jenenge kanca nulung jenenge kanca.
Ya libur ya apik lah. Dia malah mendung aku dadi pesan. Kayak gitu itu loh kadang-kadang yang kita itu kadang-kadang kate gak berbuat baik itu kok piye berbuat baik tapi kok kondisinya gak tepat lah kayak kayak gitu tuh. Ya kadang kan gini bos, kita berbuat baik ke orang, tapi orang itu malah memanfaatkan kebaikan kita. Nah, Kita ya. tuh ternyata apa? Dimanfaatkan. Nah kayak tunggal itu mbak. Walah aku banget. Apa mana posisi di orang mas, nggak bisa diomong itu. Kocok dan bumerang, maaf kan masalah duit gua parah. Yes. Momen dah sih. Jadi kalau yang 50 wis sebaiknya kalau dia mau cari agent ya cari majikan, biarkan dia cari majikan sendiri sampean suruh-suruhan Pilih nonton. tak apa sih? Gitu Ya aja. tak apa sih ya ben iku mencari duit. Cuman kalau dhewe mbak aku gak duwe kenalan ngomongnya ngono. Beres. Oke, mbak. Engko nek sampean Lek aku dewi no, sampean orang masalah lah aku dewi. sampean kate balik kapan? Sampean apa cek? Apa nang Indonesia angel? Nang Indonesia wis seneng karo keluargane kok lapo leren balik Hong Kong. Lah aku kan ngomong, Hah? yang masalah bojoku karo yang tak tinggalnya loh tak aku rumah menang. Kono ya wis lumayan. Wis nang omah ae lah ora usah mrene. Mrene ra enek marine, Mbak. Mbok labuhi Betul sekali. 30 tahun petang puluh tahun ya bakal kelakon. Ya kelakon wae wong aku nang kono yo aku sedih aku setahun tahun, Bos. Iya toh? Kuwi lek ra dipaksa kan boleh aku piye mulai kan isih apa plene kono. Makane. Wong wedok iso weneng nek karo duit. Wah tenan, apa meneh aku ya. Kalau nggak gue sama tadi hijau dengan stop. Ting lah ketik duit pokoknya. Apa deh sebenarnya apa nikah ya habis. Gak cuma enek kuning barang, enek oranye, enek abang barang, Mbak. Memang kan, nek ngerti gue udah bicara depan ting hijau langsung depan. Aku nggak nolak nanti dari gue ya pokoknya. Enggak apa? Tapi itu sih nggak nolak, tapi sih lesin aku dari yang mau lesin bener oke nolak bos. Ya, lesin aku bener mau aku duwe. Iya. Lah awake dhewe ngerti duit itu bener ambek ora teko endi coba. Moro-moro diwehi ayo. Piye jar? Iya toh. Hah? Ya sebenarnya gak iso muni ta. Tapi lek ngerti laku deh, ngerti ada mulai yo gak ngerti jodoh yang lain gue kan. Gue do apa iki? Arek-arek ATM-mu tak tuku 2000, tak tuku 500. Ya diwehno terus piye jar? Marang ngono setahun neh cekel polisi. Laporan nang kantor polisi, money laundry. Terus piye jar? Saya repot aku. Lagi aku lompat aku tak kumpul sini yo sise. Aku lah aku kira orang balik rumah kalau patah tak kumpul yang di sini bisa nang cocok gitu. Ora didol wingi. Lah kan tak nggih perjalanan bandara wingi kan sik gawe patah. Lah nang bandara kan iso didol ya. Oh, aku udah ngerti mau tak ikan tangit ku jajan yang bandara tak itu bukan gue tak blok. Ya kok duitku seisi sih aku wis pengen kamu mulai aku. Tekan mama yo nganggur nggak tanu batato nih. Ora dikawin. Mantap lah. Ati itu kan lihat mau kan. Ati itu kan yo ra iso nang kene bukan. Oh sing gitu ku sik tinggi nepak. Tes bandara gitu kena GPP 2 kali. GPP 2 kali cek lumayan cek 100. PP mau swidak. Enggak 40 piro kok. Sangko saywanku teko bandara 40 sampai 50. A12. Iya, betul. A12. Taiwanku. Orang di MPR itu numpakku. Apal awake dhewe mah. Apal wong terang ini kono. Jadi seperti itu. Ya sampean kabari pokoke nek sing 50-50 wis kanggo nang omah ae wis. Nunggu ibu jone. Oke, Bos.
Lengko misale nek sing pengen kanca nek sing pengen rono piye? Gak apa-apa ya tak salone sampean. Tapi PT-ne kene aku ora ngerti lho. Sing cakep. Yo nek sampean melok ngrekomendasikno. Lah iki ceritane, sampean melok rekomendasikno. Engko sampean oleh. Nah, sampean iki kudu wani nanggung jawabi gitu. Arek-arek kan kadang-kadang ngono. Mereka rekomendasikno kancane sing bleset, kene sing remuk, konone sing nampa api. Lah repot to. Iya, aku pernah kuwi yo. Nah, Aku pernah bisa. Kene api-api karo pihake PT-ne, kono malah golek ulahe mantep aku. makane wis mending nek iso bakulan klanting ae apa bakulan soto apa. Lah kuwi kelambiku yo mlaku terus bos. Nah, makane mending ngono. Makane kan dodolan godhong kates, dodolan godhong telo, nang Hongkong kan arek-arek panggah oke. Saiki Oh, panggah oke ta. Nah, Foto-fotonya tetep mlaku lek gitu. nah nek sampean dodolan kaos sweater sing apa desaine gawe dhewe. Nah, aku saiki desaine gawe dhewe. Dadine apa jenenge nek ngarani pesen Tetep pesene laku. bijian. Tetep laku aku tuh. Tetep laku kelambiku tetep laku kok. Nah, ngono kan enak to. Wis gak resiko sapa-sapa wis bayar dibayar. Bos, iki misale ono sing pengen join kerjasama PT karo ngene piye anu piye? Iki misal aku takut. Aku gak duwe PT soalnya, Mbak. Nah, Indonesia bayare larang. Dan aku pun kalau PT mesti pengin tak parani nang nggone sik. Kadang-kadang Iki misale ono bos PT pengen apa kerjasama lho. Kita nggak punya license Mbak sama KJRI. Yang bisa kerjasama hanya PT yang punya license. Oh, ngaten to, Mbak. Iya. Soalnya kayak wingi kan pernah ditekoni, awakmu kenal sing ning kono kenal, ngomong aku iso kerjasama mbek aku, oh lah yo ngomong dhewe anakku. Begitu Mbak ya. Apa, Mbak? Ya begitu. Kita nggak ada. Lah nggih. Mm-mm. Nggak ada lisensi, nggak ada surat, nggak ada, belum ada izin gitu kok. Bukan, kita license-nya cuma di Hong Kong, tapi nggak ada license KJRI. Oh, ngoten. Yang bisa agreement sama PT Indonesia itu yang punya license sama KJRI. Dan ini mungkin seandainya Mbak niku dari pihak bos PT niku kepengen join apa pripun? Nggak bisa kita Mbak, dia suruh cari agent yang punya job KJRI. Geng. jadi DE PT ndi toh? PT Ponorogo. PT Ponorogo. Nggih. Sing duwe PT apa cabang apa staff apa sponsore? Langsung sing anu piyambak, apa sing duwe bos piyambak, sing duwe PT. Sing duwe PT. Nggih. DE ngesup apa asli PT? Asli PT. Asli PT mosok jek golek kerja sama Mbak. Enggak. Bukan, iki kan pun wonten, karepe kan buka apa pengen duwe agent malih ngoten. Nambah PT. Nambah ya. Sampean nambah Iya. agent, nambah agent. Masuk. Bukan. Orang Nambah agent. Jadi agreementnya kan kadang ada 5, ada 6. Nah, Iya. dia nambah neh. Soalnya betul, mungkin betul. arek yang datang itu jauh lebih banyak sehingga kan nggak payu-payu kan, nggak payu-payu cepet kan bingung. Iya. Betul. Masalahnya kan license kita belum ada dengan license KJRI Mbak, jadi nggak bisa. Kita pun Oh. nek prosesno arek mesti kudu lewat agent sing wis duwe license nang KJRI. Geng. Sing KJRI soalnya kadang nggak nambah license meneh agent-agent baru. Jadi dia agent-agent lawas wisan. Sing wis ngerti tek-tekane karepe konjene. Nggih. Kayak gitu ceritane. Ya Makanya piye. kalau kita ngerti yo aku dhewe kan bener aku yo kenal tapi kan
nggak ngerti kelanjutannya masalah koyo kerjasama ngoten iku. Kerjasama antar bangsa. Mm-mm. Yo nggak mau berkecimpung di kono terakhir. Karena nggak mau pelajari. Mau Gitu. Oke, jadi sampaikan sama mereka semuanya bahwa ya sudah, proses itu jelimet dan mumet. iya. Berarti tak sampai neng Mbak Siti Jember Kingko berarti nggak bisa umur 50 ke atas. Itu aja bos. Iya. Aku Nek, lupa tapi malu dan Mbak. kalau kita nggak bisa bantu, tapi kalau ada dia punya kenalan PT sendiri mau datang silahkan. Sampeyan coba-coba golek lho Mbak, sampeyan kono ngono. Jadi ben Oke. gak mateni apa keinginan karo harapannya dia. Oke, daripada aku pusing Jember terus. Iya. Ngono soalnya. Oke, Oke, rek ngaten. Begitu saja, matur suwun Mbah nuwun siap. penjelasannya. Siap. Kalau ada lagi bisa ya bos, misal. Ya, sekali lagi Mbak, bisa dan tidak itu kita nggak bisa mastiin. Ya. Karena namanya majikan itu kayak golek bojo. Ya, betul. Kadang majikannya oke, areke mau. Kadang Iya. areke yayo majikannya sing gak gelem. Kan kayak gitu tuh Mbak. Jadi Betul. proses itu sekali lagi kita nggak bisa ngomong baik. Setiap proses anak saya selalu bilang majikannya ini gak enek sing apik ya. Ya, Aku kan nggak berharap banyak. Aku selalu ngomong di awal bahwa majikannya elek. Sampai majikan tahu cara kerjanya sampean baru majikannya akan bisa berubah dengan sendirinya. Jadi yang merubah majikan itu bukan agent. Kita sendiri. Sampean dhewe karo kerjane. Jadi dari situ ben mereka nggak berharap lebih. Karena kan Betul. setiap mlebu jenenge sak wulan rong wulan iki kan mesti padu sing gak cocok, sing salah, sing ngene, sing ngono. Ya sama aja bos, karo diriku waktu baru datang ya ngono. Lho lah iya Tapi Mbak. lama-lamaan ditinggal mulai ora gelem. Nah, ya kan seperti itu. Makanya kan tidak ada majikan yang baik sampai dia benar-benar tahu cara bekerja kita. Ketika dia sudah tahu cara bekerja kita, maka itu tadi kayak sampean ditinggal Iya. Iki yang majikan sih bakal ngebeli aku bos, kon balik rono. Terus aku sih. Kalau sampean kayak gitu kan enak. Artinya kan majikannya dhewe sing karep. Nek majikan dhewe sing karep kan kita nggak beresiko. Tapi kalau majikannya yang dari kita, nah itu yang beresiko. Karena kan nek nggo majikan dhewe kan enak, kita nggak tahu gak roh apa-apa, kita roe memproses wis. Nggih. Iki aku pusing lho. Di Uber terus majikan kon tak balik ora apa wong aku kira ora cuti aku. Yo, sampean balik tapi karo bojone ngono lho. Lah bojoku ning omah yo. Nek balik karo bojoku terus piye bos tadi nang ora bisa kerja. Nggih, ngomong majikane sampean lho. Kan sing karep majikan sampean. Bojoku iso mbok wae kerjaan apa ora? Sampeyan ngomong ngono. Nek bojoku iso mbok wae kerjaan ya wis. Ngono nek ngomong. Lah aku mosok kongkon adoh karo bojoku terus piye? Kan bahasane enak. Bojoku golekno jaga asu apa jaga taman, kancamu ndi sing di omah gede. Ben bojoku melok sisan. Ngono carane. Nek dhek wis kecantol karo sampean kesem-semen nemen kan. San. Ora kena diupal iki. Bingung aku lek wong ngindari bingung sampe. Tapi lek wong liya mbok cocok ora ra ngerti. Enggak tekno Hongkong mah sampai tuwek buku. Ora mulai aku. Iya ora mulai aku lek sadene. Ngono. Bojoku ya sedang tambah umur. Aku ya sedang tambah umur lah aku terus-terusan lho. Ya tuwek, Mbak. Lah mengkane. Tuwek nang negarane wong. Lah tenan. Oke.
Siap? Nggih, iya siap. Sehat selalu buat sampean dan keluarga pokoknya. Iya, terima kasih begitu pun doa Muatur terbaik. sembah nuwun Doa telpone. terbaik doa sekali. Nggih. Muatur Sami, sembah nuwun telpone. Sami kula Pak. matur sembah. Sehat Pak. selalu ya, Bos. Nggih, Tetap pareng-pareng. semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, ya begitulah kadang-kadang proses itu ya namanya juga apa ya, usaha ya. Namanya juga kadang-kadang bantu, tapi ya kadang-kadang ada yang bagus, ada yang baik, ada yang enak, kadang ada yang beleset, ya itu hal yang lumrah lah, nggak perlu jadi bahasan yang terlalu dalam ya. Namanya hidup pasti selalu akan ada yang baik, ada yang nggak baik, ada yang benar, ada yang nggak benar ya ada. Yang penting kalian lah yang harus benar, kita duluan yang benar, orang lain nggak benar itu silakan, yang penting kitanya yang benar. Itu saja mungkin dari saya. Keep stay tune my YouTube channel and see you next video. Bye bye.